Bateh wong lanang sing gak ana identitase ngamuk karo nggawa sajam sing jenise celurit nek nggone panggon dodolan Kabupaten Jonegoro. Aksi nekat kuwi sempet nggawe panike warga karo wong-wong sing liwat. Kedadean sing nggarai panik iki kedaden nok sekitare panggon dodolan utawa PKL sing enek nok pertigaan Gerdusuto, Kelurahan Ledok Wetan, Kutha Jonegoro pas Minggu bengi. Njero video ketok warga ngusaha ngamano wong lanang tanpa identitas kuwi nggawe cara rame-rame ben gak nglarani wong liya karo sajam sing dicekel wonge. Pelaku ya ape nyerang wong sing enek nok ngarepe. Aksi kuwi nggawe warga sekitar karo wong numpak motor sing lewat ngerasa panik karo ngusaha ngadoh teko panggon kedadean. Sapirang-pirang warga ngupayakno nenango karo misah pelaku, tapi wong lanang kuwi malah nglakoni serangan karo angel dikendhalikno. Masih aparat penegak hukum teko nok panggon kedadean. Kusnan, salah siji warga ngomong pelaku awale teko nggawe sepeda motor karo mendekno nok salah siji panggon PKL. Gak enek sebab sing jelas wong lanang kuwi idep-idep ngamuk karo ngetokno celurit teko jero jok sepeda motore. Dirai wong lanang kuwi warga Klaten sing ape nang Gresik tapi salah arah. Aparat cek ngelakoni pendalaman karo penanganan luwih lanjut ambek goleki identitas utawa kondisi kejiwaane pelaku. Edo Jodi Aldian, JT